Kowe ora usah mikir ngono, sementing aja pertentangkan dengan sains, dengan ilmu. Mergo selawase agama iku ora akan beda dengan ilmu. Iku eling-eling, mun nang ngandel kula. Nak sampean gak kepengin napa celaka donya akhirat. Mergo aja sampai ilmu iku gugat agama, ya ora oleh agama itu gugat ilmu. Karena dari dulu agama لقوم يعقلون لقوم يتفكرون. Jadi misalnya kok ngene. Oh, manusia itu gampang emosi karena terdorong oleh setan. Oh, seorang modern nggak percaya, sing marai emosi ku darah tinggi karena kakean mangan daging, mangan uyah. Sing marai emosi ora duwe duit. Itu kan sepakat kan? Nah, agama itu butuh nama itu. Wong gampang emosi, itu mesti terprovokasi setan. Segala negatif oleh agama kan dikatakan. Nah, kenapa itu dikatakan setan? Ya, yang namanya emosi itu tidak positif. Ya sudah kita namai setan. Kowe karena sok ahli ilmu medis darah wah itu karena darah tinggi. Itu karena suhu badannya enggak seimbang. Sauni-unimu lah. Yang penting manusia butuhnya roh jenenge. Nah, makanya ini problem. Nah, problemnya adalah sing sok ilmiah lalu anti agama. Sing sok agama kadang anti ilmiah. Sejane tidak perlu seperti itu. Kita tidak pernah tahu hakikat ini. Nanti setelah di akhirat baru tahu فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Makanya ini perlu saya ukar. Jadi agama akan bilang orang yang emosi itu diprovokasi setan. Andaikan dia ingat Allah bahwa semuanya sesuatu itu قدرا مقدورا itu pasti tidak emosi. Karena ya itu nyata ya. Misalnya ada orang alim nggak punya uang, terus disepelekno wong. Wis ra duit disepelekno wong. Orang ini alim walinya Allah, pasti nggak emosi karena dia ingat dinyek wong iku ibadah. Sing ngenyek dekne ngono iku ya kersane Allah. Kersane Allah iku apik. Biasa. Masyhur itu di tarik-tarik. Sayyid Ja'far Shodiq itu putranya Sayyid Muhammad Bakir itu dinyek wong. Nyuwun sewu, bahkan sebagian riwayat sampai diidoni. Dia asik saja liwat. Ketika ditanya, yang ngenyek itu jajal. Kenapa Anda tidak emosi? Kata Said Bakir, apa kamu melihat saya ini orang sing anti mbek qodho qodar? Apa yang kamu lakukan ke saya? Pertama yang saya pikirkan adalah كل بمراد الله. Semua ini kehendak, sampai malu yang mempermalukan beliau itu. Nyatanya betul, orang tertentu yang dekat Allah itu benar-benar nggak apa-apa, nggak ngefek. Ada orang dirasani orang dihujat, ulama dulu, malah ngirimi uang. Jadi kirimno duit orang ini kau yang hujat saya. Kenapa? Dia mengasihkan kebaikannya ke saya dan menanggung keburukan saya ke dia. Ya, maka orang seperti itu harus dikasih hadiah. Itu coba yang bisa membuat pikiran gitu itu kira-kira mbok arani malaikat atau setan? Enggak kira-kira saja. Malaikat kan. Nah, lalu ilmu modern enggak akan menganalisis ini. Wah, itu karena bacaannya banyak. Dia terdorong oleh khazanah bacaannya, terus mengkhayal seperti tokoh idolanya. Jadilah perilaku seperti itu. Wes sak uni-unimu. Wong kowe ya wong nganggur. Paham? Penggaweanmu seminar ya sak uni-unimu. Lah kadang seminar kan profesi, orang gue analisis. Wah, ini yang akan menang 01, warna gini, yang menang 02 gini-gini. Jajal dia ini tantang ya, jajal ke jajal nyalon bupati, ora wani deh. Padahal ahli polling, kudune kan mesti menang ya deh. Kadang terlalu manusia itu kabeh di seminar, sebagian ilmu itu butuhnya dilakoni ora di seminarno. Sama seperti tentang perempuan misalnya. Di kaidah fikih jelas يحتاط في الأبضاع ما لا يحتاط في غيرها. Dalam penghalalan perempuan, apalagi urusan hubungan intim, itu agama lebih ikhtiyat ketimbang penghalalan yang lain. Sehingga persyaratan halal dalam nikah itu lebih ketat ketimbang persyaratan halal dalam bai'. Karena ada kaidah tidak apa يحتاط في الأبضاع ما لا يحتاط في غيرها. Sehingga kalau ada perempuan yang potensi sudah pernah punya suami kok bilang saya terbebas dari suami, itu harus ditanyakan kesaksiannya karena bahaya kalau nyata-nyata suami orang lain. Tapi kalau ada orang bilang ini jam saya, maka القول قول صاحب اليد, asal dia menguasai barang itu kita boleh percaya. Tapi kalau masalah أبضاع, masalah barangnya perempuan harus lebih hati-hati. Sehingga orang yang takut Allah nggak akan berdebat tentang yang nyelimet-nyelimet. Karena terdorong rasa apa? Takut. Lah rasa takut itu disebabkan apa? Ya disebabkan takut Allah. Kalau akademisi enggak, ditakut datanya tidak akurat. Sama-sama istilahnya takut. Nak politisi enggak, takut enggak menarik coro publik. Bar saya malah lebih lagi takut lagi. Enggak penting bener salah. Yang paling ditakuti adalah apa? Bikin isu yang tidak diterima publik itu paling ditakuti apa? Politikus. Kalau yang paling ditakuti ulama apa? Bikin statement sing dadekno gak diridani Allah. Semua namanya takut. Pokoknya sementing ngono iku jenenge takut. Lah nak maju ngambil sikap kemungkinannya jenenge ngawur, maju gak perhitungan. Sementing ono jenenge. Paham tak maksud teman? Nah sekarang orang itu gak tahu, mikir koyo aku ya akhirnya jarang sing gelem mikir. Akhirnya enggak ada malaikat sahab, malaikat bledek, enggak ada gini-gini. Sing ono pecute malaikat ra ono. Ya memang dalam mendung ngandung listrik terus ketemu benturan terus jadi. Lah ya kena apa mbok arani listrik? Pertanyaan saya. Kenapa ini mbok arani negatif, mbok arani positif? Kan iso wae dari awal sing negatif mbok gawe plus, sing positif mbok gawe min. Sah enggak? Andaikan dari awal kamu bikin gitu. Kethu iki jenenge apa, Gen? Ireng. Misalnya mulai dhisik wong darani putih, sing wekmu darani ireng. Sah ta ora? Sah. Dong ta ya? Oh pinter. Ngono kok ora tau mikir ngono kok. Dong ya? Paham ya? Paham ya? Wis wis mulai do. Awas ya baru debat apa padha ra mutune. Debat ku ambek aja anak debat kowe ora gelem, gak trimo maksudnya. Aku mikir wis suwe kok, Pak. Jadi itu makanya sirinya kenapa kenangannya Allah sama Adam. Pertama yang diajarkan itu wa 'allama adamal supaya ada kesepakatan. Nak kowe aja mlebu ning geni. Ya jenenge geni kesepakatannya seperti itu. Nak ngombe banyu, kesepakatannya banyu ya seperti itu. Anda kan dari awal geni darani banyu, banyu darani geni kan enggak masalah. Dari awal loh ya. Kalau sekarang masalah. Terus anak ngombe geni. Paham ya? Jadi yes ngono iku jenenge geni, angger sing panas ngono iku jenenge geni. Nek sing ngono iku jenenge banyu. Kok takokno meneh, kenapa harus namanya air? Kenapa ada yang lain? Kenapa ada ini saja yang dinamai api, yang itu dinamai air? Ya ora usah ngono dol-dol. Lah sama, dadi nak debat agama, pokoknya cara aku bledek iku malaikat, wes jare Ruhin, gak iku Gus listrik, aku tau ngaji ilmu alam. Ya wes yang penting sepakat, nak ngono iku jenenge bledek aja cekel dol, ngono sing penting iku wae. Kecuali kowe sapa wong Jawa sing jaduk jare iku. Sapa? Ki Ageng Selo ya. Jadi nyekel bledek. Tak pikir kurang pegawean bledek kudu cekel. Tapi iku menawa ya buyutku niku kula turunane wong jaduk. Maksudnya mbok piye nyekel bledek. Jadi yang jelas yang menuso dari awal itu butuh napa? Nama. Lah nama iki butuh kanggo kesepakatan. Iku jenenge wa 'allama adamal asma. Jadi iki penting, tak rungokno tenan iku penting. Nah, semua barang sing jelek iku terus kita sepakat ngono iku darani setan. Sing apik darani malaikat. Lah manusa nek elek banget ya ora apa-apa mbok arani setan, tapi aja sakit, tapi aja iso. Mulane min syarril waswasil khannas minal jinnati wan nas. Wa kadzalikal ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni. Sajane kowe ngene-ngene iki nek pas ra bener iso darane oh setan. Tapi kok go jalalen ya ora sida setan kan ngono. Tapi sajane sa istilah apa sayatinal insi jini. Jajal maknane apa? Setan-setan manusa lan setan-setan. Bahkan ning ayat iku dhisik manusa sayatinal insi. Nak delok ngono berarti setan manusa mbek jin akeh. Tapi yo ora usah ngono. Tapi ono setan saksiyah yaiku iblis dajjal. Nah malaikat ya sama, ada malaikat saksiyah kok Jibril Mikail, ono malaikatut to'am, malaikatut sahab. Lha iku malaikat-malaikat sing kita ora roh kecuali min jarodi tasmiyah. Namanya pokoknya seperti itu. Dong ya. Jadi kayak iblis, dajjal, sekarwan setan saksiyah. Setan. Tapi ada setan sing ibaratun anis sayyi'ah. Lha iku saka manusa partai ini. Mergo setan sing ibaratun anis sayyi'ah. Paham dong ya? Mulane ana setan saksiyah kaya dajjal, iblis. Ana setan mau ibaratun anis sayyi'ah. Jadi misalnya ono wong kok nakal merkosa anak, ya mesti wong sepakat, "Oh, setan ya. Iku ora manusa," tapi kan tetap di KTP. Tapi wong sepakat mesti ngono iku darani misalnya merkosa anak. Lha iku syayatinal insi wal jin. Dong ya. Alhamdulillah, sesuai pinter deh. Kok malah tok kono barang lek kono. Maksudnya kowe iku tak terangno ben duwe perangkat go maknani Quran. Ya eling-eling ya dawuh Syekh Nawawi. Yajuzu tauzi'ud dhamair fil Quran. Khusus Quran iku oleh domir disilang-silang. Nak ning kitab ora mungkin. Ora cukup ilmune muallif go sing iso mung Quran tok. Ya mau contohnya mau ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin ya fi raibim minal ba'tsi fa inna khalaqnakum min turab. Berarti kum di sini yang min turab hanya Adam. Summa min nutfah e jami'il basar ba'da Adam. Dong ya. Lha iku jenenge apa? Tauzi'ud dhamair. Domir dipotong-potong, engko dipasang dhewe sesuai konteksnya. Jadi kira-kira gini. Saya punya tamu Mbah Mun, Mustafa, Ruhin, Ki Fuad. Maka muliakan mereka. Mesti pikiranku Mbah Mun mbek Ki Fuad, Ruhin ora anggere kayak mangan ngono. Itu orang mesti tahu proporsinya. Gak iso Ruhin. Mereka kan nglebokno aku. Tapi kata mulyakno iki gak pas diterapno ning kan mesti wong roh dhewe ngono lho. Maksudnya iku dong to ya. Wis pokoke ngono ora usah. Paham? Ngono kok ora roh lho. Wis pokoke ngono kok angel temen rang. Wis pokoke ad-dhamir fid dhamir. Faman lam ya'rif fid dhamir falaysa lahu dhamir. Pokoke ngene ya, ila halakihim al-yasiri kang cepet utawa kang al-yasir ing dalam zaman sing cepet. Mosok halakihim al-yasiri kang wae mana lho? Sithik ya. Waduh. Yang betul ngaji wong ngono. Pokoke paham ya sing penting ya, pokoke soal makna iku sak karep-karepmu lah. Engko nang sampean protes, "Gus, guru kula ora maknane ngene, gurum sapa?" Padha kiyaine gak apa-apa adep-adepan. Sing penting ora usah ngono, kowe anut gurumu, gak apa-apa, gak kudu anut ora apa. Kowe kan mungkin di guru sedurunge ketemu kula. Sanut maknane guru-guru. Nah, engko nak ketemu mbek kula sing penting paham napa?